Ja, habe ich. Sing kidul malah bodi-bodi neh muri neh. Mas paling gua andre paling wah kutuk mencolot mas ya ampun loh. Masya Allah. Antara pol, anu kacamata ku kalah peteng. Ilu, suket ya apa? Nyisore. Aku larat nggak ada kok. Ketok. Gak saya singgah pun nak masa. Iya nak ikut muda nampung pol pucuk. Mana apa je? Poin guys, poin kocolan.
Asem. Apa wa abang iku lho. Liwat iku aku. Bentuk moro. Gue syarat mantep tau ora. Raket tak kono. Tauran ayo. Jahat. Boy va bora. Sabun. Tak suwo ni aku mrono melu. Tenan. Apa niki? Ngolah nangkrong. Mayan ya ono-ono. Loh iya.
Din pindah din. Apa pe pindah kono kaline. Setau ta. Bro.